我jalan mas. Ayo kerajakan yang cuma Raimo. Yo, serampat dados. Wilujeng dalu le. Nggih, sugeng dalu Pak Minto. Alhamdulillah kepanggih teng mriki nggih. Heeh. Teng desa Balung Jeruk. Nggih. Sehat ya? Alhamdulillah sehat, seger waras, barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Panggih kalih sederek-derek Balung Jeruk mriki, sedaya sambung seduluran wonten mriki, wonten lapangan. Tujuannya silaturahim. Nah, leres kita sebagai seniman bukan semata-mata mencari amplop. Nggih. Tapi sing jelas nambah seduluran, golek dulur, golek kanca. Sing sapa dulure akeh, kancane akeh, mingko nambah rezekine awake dhewe. Leres niku, siapa yang menyambung seduluran atau persaudaraan dengan siapapun akan membuka pintu rezeki dari arah manapun. Betul, juga. Betul. Rezeki ora mung ko satu arah, ning dari segala arah. Leres niku. Dadi nak saged kepanggih derek-derek mriki entuk gawean ning kene, entuk rezeki ning kene. Sakjane panggih dulur sing mriko entuk gawean ning kono. Wajibe disyukuri. Nah,
sapa sing gelem mensyukuri nikmating Gusti bakal ditikelake nikmat sing bakal diparingake. Mula leh rejeki iki aja gampang kemrungsung, akeh disyukuri, sithik disyukuri, dene perkara sok tombok ya disyukuri, ora kena ngresah. Mergo karepe Gusti Allah ki pancen awake dhewe digawe kaya ngene iki, ora beda kaya dene wayang. Wayang ki mlakune saka dalang. Mula gambarane menungsa kaya dene wayang sing diubahne dalang, tanpa dalang ora bisa. Obah nggih lain sak kartu diomongke maksudku tak banget tok sing ditanggap ki aku. Lah sing ditanggap awakmu wong kene lagi omong-omongan. Lah kok sowi men kancane ra omong belas. Jenenge lagi nyambung silaturahmi ki omong-omongan sing penak karo dalan. Nggih perkara suwi ora tuh hake kancamu. Lah iki mboten lho Pak. Wong lek ngantek ora suwi kaya rugi lek mbayar sampean ning kene mek sediluk mentas apa ndak rugi lek mbayar. Ya mesti. Lah mulane kuwi, tak kancamu ngomong sing rada suwe ya bene wong pancen ditanggap dibayar. Ngene lho Pak Tomin. Lah kok anu aduh Pak Minto. Maksudnya ngene lho, iki kan adiku lanang. Ndak-ndake keono lah panggonan kakangmu ki ngomong sik. Lah wong aku kangen karo Pak Minto kangen karo Dik Slentem kok. Lah ya ora nemu. Slentem. Nggih, aku. Sing waras ngalah. Sing waras ngalah. Nah, kowe lungguh ning kono kancamu ben ngomong. Ya cok cengelmu ngono. Paringi wekdal kangge mase kula ngomong. Ben. Tak suwedhek delos romon-romon iki masuk. Wis ben ngomong. Saku wong kok. Ya wong aku omong. Iki acarane opo iki ngerti ya kowe iki mangsamu. Syukur ngomong sukar-sukur ora ngerti artine kowe iki. Lah iki ngoten Pak Minto iki. Ya ora. Kowe iki tak omongi tem. Wong iki wajibe opo nyambut gawe ning dhuwur. Tegese disiplin dan tanggung jawab iki nomor 1. Rungokno kupingmu gobokmu rungokno. Lah diomongi ngeyel lek. Lah iki ngoten Pak Minto. Loh, ya ora. Rokokan to? Wong iki kudune iki ngerti, ati iki digawa ning ndi kudu paham. Nyambut gawe kudune iso rukun. Dagelan ngomong dalange ya ngomong, sinden khususe nembang, yoga kuwi nabuwi. Iki yang dinamakan persatuan dan kesatuan ning dhuwur panggung bisa dadi siji ling-lingen kowe. Ya diomongi. Dem. Dawuh. Aku sampean meneng ben percil ben omong sak bosoke cangkeme. Mergo dhewe wis ngomong lek sing ditanggap dhewe dadi kingku aja enek sing ngomong kejaba percil. Wis meneng wae, meneng. Oh yang meneng wae kowe, rokok ana kono. Ya wis meneng. Wis penak kowe malah. Penonton nggih meneng nggih Pak Bu nggih. Ya wis meneng kabeh wis karuan malah koyo ndagli wong bisu. Koyo rumangsaku iki awake dhewe ning kene nyambut gawe, Pak. Beteke apa ngene iki? Golek dulur, Pak Minto. Iya ta? Tunggalane Sony gitu. Asrule pedhot ya sampe kuwi jak omongan ra nyambung belas. Hei, lah malah rokokan iki lho. Jak omongan tenanan kok. Pak Minto. Klarifikasi. Lha nggih. Lek sampean ngejak omong-omongan aku, nuwun sewu para penonton sedaya, mriki ning wau sing ditanggap kula kalih Pak Minto. Nggih. Aku malah diguyu ora percaya karo aku wong-wong iso. Jane asine nek sing percaya karo awakmu iki didelok katurangane iki apa amakmu iki wong yang bisa dipercaya. Lha kok saged ngoten? Tenan. Wong iki lho bojomu ya, anakku wedok Deni iki lho kerep WA Pak E. Pak Jalung lek pas kula mboten nderek diawas-awasi nggih percil nika. Ya ngono kuwi wong mikire wong wedok ngono. Nuwun sewu niki sing takut mboten namung kula ning nggih dalang kondang. Ha ngono. Iso ngomongan ae tapi. Aku ya mbok jak. Tak jak kabeh komplit. Tenan. Nuwun sewu Pak. Menika teng wilayah wis ping pinten lho kula teng mriki Pak. Pak. Ya itu mun dhewe. Ha ping sekaping-kaping napa malih niki tegene Mas Sarik ya ora le? Iya. Jenenge sapa, Jajal? Cari e. Ora apal le paling. Sampeyan apal? Ya urung. Mas Ardat. Hei. Jeneng mbok gentah-genti. Sapa jare? Arhan Pratama. Mas Ardat. Gitu. Mas Ardat. Lah wong ditanggap orang ngerti sing nanggap. Ardan sapa? Mas Ardan Pratama. Dengkul mumplocot kuwi. Ardan Setiadi sarjana hukum. Oh alah, lah Pratamane renek ya. Pratamane ndek anak kuwi mbek nggih asok pajek nek nang Tulung Agung ngono. Ya wis. Sarjana hukum. Sarjana hukum. Lah kliru omong iso langsung dikum sak katok-katokmu.
Lemang samu kelaru omong lho aku wis tau dikum sesasi kok kowe rong tau. Rasane lek ra pengen mos bosok ning jero penjara kowe tau. Ning ngendi kowe? Hong Kong lho cangkemmu takoke. Wis niki nuwun sewu lak niki tegese acara lak syukuran to, Pak? Syukuran. Nggih to. Menika Mas Ar dan Setiadi. Setiadi menika wujude rasa syukur. Wala awakmu contone lak kaya Mas Ardan iki sing piye coba? Nah. Aku tekok canom sik. Takok aku. Ya. Mas Ardan iki. Mas Ardan. Yo nak Mas Ardan iki jelas wong Jawa, rasa syukure mesti ana. Contone. Lho, iki nothing is impossible. Iki omong apa cangkemmu lho iso Inggris lho sing ndelok wong tak tuwek lho ora ngerti. Lho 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 kene iki intelek milenial kuwi kudune yo mengikuti. Mesti apa kuwi? Apa? Nothing is impossible in the world itself. Waduh, meletik cangkemmu. Oh, alah panganan diwul le omongmu. Ora mudeng nek kowe. Mangsane kowe. Hei, omongmu lho badokan diwul le omongmu. Yo dagelan intelek kok kabar asal-asalan yo. Anu, selendem kok kaya somat yo, padha-padha ngono gawe. Kowe iso nothing nothing apa kuwi artine? Nothing is impossible in the world itself. Apa artine iki lho? Di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin. Mas yo Mas Ardan iki sih nom tesih timur iku iso mengemban amanah menjadi tarik atau sekretaris desa di desa Balung Jeruk kene. Oh, berarti... Jadi jangan melihat umurnya tapi lihat kerjanya ke depan. Iki mesti apik. Nothing in is some... is im. Lambemu kok morat marit. Lah piye? Piye? Nothing is impossible in the world itself. Itself. Ya wis, Pak. Itself. Itself. Ah, iling-ilingan, Pak. Iso ora? Nothing in impoten. Kocok biyung. Apa le mau le? Nothing is impossible. Lho, impoten. Iya. Doa ucapan adalah doa. Aku ora ngomong kok. Aku ora ngomong le sampean berarti nothing in impossible in the world. Iki wis niki Mas yo koyo dagelan koyo ngene bentuke dagelan, Pak. Niki teng griya kowe gawe apa le? Saiki panganan apa kuwi? Lho, saiki jenenge kowe. Pakananku. Pangananku yo bakulan-bakulan. Yo jaman saiki no, Mas. Iki gak ada sekafe. Larene iki gak ada kafe. Gak ada kafe, dadi ben gak padha karo warung-warung desa sebelahku. Contone, umpama ning warunge Mbok Yem, kopi ireng, ngono kuwi regane 3,5. Ning kafeku, regane 15,000. Kuwi diganti piye le? Lho, mergane tak ganti bahasa Inggris. Contone, lho, contone black coffee. 15,000. Diganti Inggris tok e larang ya. Larang, nanggane Mbok Yem kopi ireng tulisannya sing digunakake duduk budaya Jawa ning nganggo budaya manca memperkenalkan apa jenenge punya produk. Kita tapi di kacah luar negeri ngoten persaingan. Persaingan. Kopi ireng dadi black coffee terus liyane regane 15,000 lha ya kok iso ruame Pakdeku kuwi dodol sop ayam yo tak kon genti bahasa Inggris ben larang jenenge apa sup chicken Mr. Deficit. Ora mudeng kowe. Apa mesti londo-londo teko? Masa to, Pak? Sup chicken Mr. Deficit. Tegese apa kuwi? Sop ayam Pak Min. Kok iso sop ayam Pak Min? Pak Diku kan Pak Min to. Tak geni Mr. Deficit Pak Min. Oh, Min iki Deficit kan Min. Min, iya. Terus apa jenenge adiku lanang? IP kae. Iya. Nah, kuwi dodol keliling ning desa. Kuwi yo biasane siji ₹500. Kon genti bahasa Inggris dadi piro tofu circle fried surprise saiki regane 14,000 sitok tofu circle fried surprise apa kuwi tahu bulat digoreng dadakan iya apik Pak wis genah Pak wis mangke jenengan kali kula kongsi Pak ya paru-paru ya arep gawe apa chicken smackdown wis apa kuwi lho bahasa Inggris kok chicken smackdown ayam geprek iki chicken smackdown kuwi ora ayam geprek. Aduh jago. Sampeyan iki omonganmu neko-neko le. Wong iki contone kaya aku nuwun sewu, Pak. Nyun tawa. Kula niku teng griya ngoten niku nggih anu ngopeni napa niku kewan-kewan nggih kula openi. Dados ngaten iki mbok isuk ngono iso digawe nyambut gawe karo hiburan ning kenek nggih nyambut gawe. Lah nggih jenengan anu jenengan pinarak teng Blitar. Jenengan pinarak kula niku koi enggak ada. Ternak koi, kucing. Anggora niku lho, Pak. Ya, kucing anggora duwe. Mulai wilayah kene lak pengen tuku kucing anggora ning omah wis beres. Golek koi ning omah beres. Koi kuwi lho. Iki umpama golek anggora sing raine kaya slentem ngono ya enak. Enak, Pak. Lah iki
Lah lambene kaya kucing lho Pak iki, Pak. Kucing cilik pile suarane. Nanti kula pelatih kucinge Mas Percil. Iki ning latih iki kucing cilik suarane pile. Kucing kuwi wayangmi, Pak. Wayangmi. Lah lek sing babone teko, babone kuwi nak nyeluk anake, umpama mboten teko-teko, kuwi mesti nadane ning ndi wae padha. Contoh mbokan kucing nak nyeluk anake. Oh, kuwi nyeluki anake. Nadanya seperti itu. Mosok lek. Lah lek kuwi bapake teko. Nak bapake teko mesti wayah bengi-bengi ngene iki. Cangkemmu kewan tok to tem susu. Iki ngaku ilmu perhewanan. Lek kucing kerah, lek kucing kerah. Lek kucing kawin, kucing kawin. Cangkemmu lek kucing kowe iso kowe, tapi lek wedhus bongkong wis saiki. Kene ilmu perhewanan jelas apal. Wedhus, wedhus cilik wedok welana. Cilik sik, cilik kuwi cemple. Ja ya. Cangkem kewan wayang mi enek meneh. Eh mi piye? Bener, Pak. Babone, babon wedhus. Babon wedhus kaya umume. Sik. Lek wedhus lanang cethuk wedhus wedok. Lah niku khusus Pak swantene. Piye? Swantene mesti ngeten. Goleki wedhus wedok. Lah, wae iki sindel wedhus wedok iki lho. Lah aku ya padakno wedhus lanang kok. Sik, sik, sik iki perlu sosialisasi. Nggih, perlu dipraktekke, latek dilatih. Dadi ben ngerti biantun mbalung jeruk iki lek wedhus kawin iki ngene kudu dicakke. Lah, kuwi contone piye le? Carane wedok diparani wedhus lanang. Nah, terus piye to? Menarik perhatian wedhus wedok. Ha, ben gelem kawin, latihan iso kene. Piye carane? Wedhus ben ora majer ae. Iya iya. Ben iso meteng. Dadi kudune latihan swara wedhus lanang. Contone. Carane lambe dipuluk, lambe sing dhuwur dipuluk, karo muni wo, engko terus diubah-ubah nang ngene. Coba coba coba. Eh, nek gak percaya. Wo, iki kan wo. Iki lambe dhuwur puluk. Mas Andem, saiki diajarke saka pita, jajal. Yo, wedhus wedhus lanang roh wedhus wong wedok. Nah, kudune iso. Jajal ndo, jajal ndo. Wayah duwe wedhus ora gelem kawin, kawinno dhewe. Mikir dicedhekke to. Bu, bu. Ya ta, ya ya. Pak. Wo. Wo, bu. Yo, ha. Iya, Pak. Bener, Pak. Bener ora? Bu, bu. Macil, macil. Gusine katut. Macil. Eh. Lah kok malah power sih sampe. Iki dalange nyalak nyawang wedhus wedok. Jajal, sing iki Mbak. Jajal pita, jajal pita. Wo, mari ngono terus lambe ne dipulo karo diubah banok. Jajal lho, jajal lho. Wo. Eh, iya. Yo, yo. Sik, mikir tangan kiwa. Nah, lambe kuwi lambene ra cocok tak cekelne yo. Pak Mitoy senengane ngoten kok. Wo. Kaya wong stroke ngono to le sisile. Wedhus stroke kuwi alon-alon iki sing loro iki. Mas, sotenge dijom Mas, dijom. Yo, putri lope-lope ya. Ayo kuwi diwarai. Diwarai. Bapakmu lan dhewe wedhus akhire gampang meteng lak iso kowe. Put, put. Engko lek bojomu ning omah ndak gelem ngono kowe ndang lek bojomu enak ta. Wo, wo, wo. Ya. Ayo saya. Ya, sisile iki ada. Munggah medun, Mbak. Munggah medun. Aja mbok ewek-ewek iki wong nek. Ewek-ewekno aku sing liyane. Sing liyane. Dadi kene lho, Dul. Aku iso ya, Dul. Bulu, bulu. Iso aku. Eh, kene kene kene. Dadi Hani. Engko sing apik dhewe sapa, engko tak hadiahi. Nah, kuwi lho. Nah, lek ora perlu engko tak tambane. Nah, kok tambah 2500. Nah, perkara wedhus tambah 2500. Ki opo? Utilane ra ora. Mas aku wong kok iso kaya ngono. Ayo, ayo aja anu. Ayo. Ayo. Wo. Ayo wo. Wo, wo. Mati. Mati iki. Wes. Iki cangkem wedhus. Nah, setere wedhus wedok ning Hani. Wes, liyane ra usah wes genah iki sing. Sesuk tak hadiahi, Nduk. Han, madhep rene madhep Pak sesuk tak hadiah tak tukokke BH ya. Iya, iya. Bener, bener. Bener, Pak. Pilak. Wes. Spek ke depan ini dan lah kok iso persis lho Pak. Jan kaya cangkem wedhus lho. Ya cangkem wedhus tenan lho.
rumah kok iso pinter. Ayo. Wis sitok Pak, wis jagone sitok Pak. Sing iki Pak, sing kene. Nomor pawon sapa jenenge Pak? Dia. Dia. Ya, ya. Ayo. Jagone sitok. Ha, wis genah wis. Wis medusi kowe, wis. Wis genah medusi kowe, wis tenang kowe. Gampang meteng kowe. Ulok ulok aja kok cepet ngene iki. Ayo. Ya, Bu. Iki wedhus kecepet. Elek iki. Iki tok sing apik. Ha ngono-ngono. Aja guyu kancane. Kancane nyambut gawe kok diguyu. Ayo. Ayo sing anu. Ketok iki engko sing apik. Tapi ketoke luki lek ndelok lambene yo kandel mesti apik. Apik, apik. Aku yakin kamu bisa. Ayo. Ayo ngono. Ayo. Bapak-bapak. Wah. Loro, Pak. Pak sampean dhewe loro. Wedhus. Loro. Hei, aja sok ngene. Enggak boleh. Enggak. Wedhus loro, Pak. Menang. Dua. Wes dhewe wedhus. Stay. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ingat ditambahi karo Pak Minto lek sampeyan. Ditambahi ana hadiah. Hani BH Luki yo entuk. Wes. Urung. Ayo, ayo kuwi, wes cok ayo. Ati cekel cek digadukne. Munggah mudun. Oh. Oh, wedhus cangkeme ketrak trek ketok e, Pak. Duduk wedhus rek kuwi. Gak iso, malah kaya wedhus disembelih. Ayo, Mbak Mas. Mbak Mas. Iso, kudu iso. Ora iso malah kowoplek nek ngene. Iso lambemu kok wedhus kok. Ayo. Ayo wong lek iso nyucut kuwi mesti pinter. Ayo. Ayo, lambene licik. Oh, ngono tae. Hei, ayo urung diapa-apane, urung tak apa-apane kakek-kakek kuwi. Ayo. Ayo menika percontohan lambe wedhus. Ayo. Perwedhusan. Siji, loro. Telu. Oh, ngono ta lho. Gak kena. Pak, aja sing kono, Pak. Heh? Kekandelen ketok sing kaya wedhus kae. Ya perlu dicoba mesake to, Mas. Eh, apa meneke swarane kebo no, Pak. Mung jenenge kontes iki ya kabeh diratani. Ya ewek nak kebo. Ya yo. Ya coba. Ya jal pit. Pit. Wedhus dhisik coba sing gedhi swarane dicocokke karo awake. Lambene dipuluk. Lambene dipuluk. Karo muni wo. Oh, wedhus mutah ketok. Nah, gandeng iki mau sing apik dhewe swarane Hani. Nggih. Hani ngadeg. Ngadeg. Dadi wedhus, wedhus wedok, cethuk wedhus lanang, tethok-ethoke wedhus arep kawin. Lah. Dene. Ini. Yo, Han. Ijal ngadeg. Ngadeg terus. Kok nembangan kok arek iki nembang karo aku. Dibablaske tembang nggih. Nggih. Jenengan weton saking Banyuwangi dicocokke karo kondisi. Lho nggih. Gerajakan Banyuwangi. Pak. Pripun jenengan niku? Nggih. Lho. Ora komplain to? Kok sapa sing komplain? Lah kok iso ndok nganggo bawa iso? Iso ndok. Ngene lho. Ngene langsung man kok ya. Langsung pemenan gerajakan Banyuwangi juga tipe itu, Dok. Aku pengen rolak dangdut tipe ndak coba. Aku pengen delok awakmu iki lho. Kowe wedhus lho iso masuk juga tangane Pak, tangane iki wedhus wedok lho Pak, wedhus lanange aku lho. Iya. Kowe iki apa wedhus? Aku kire. Aku wis kire iku nek beres. Nadane Mas, coba nadane. Atau masih nadane jreng gitu gerak iki apa ndak ngono nek sak wedhus-wedhusan iki ora enek nyanyi cangkem wedhus ora enek tak kira sik wedhus-wedhusan iki ora iki nyanyi nduk gerak tung tung tak ding tak tung tung ndang ndang tuk ndang ndang tuk ndang ndang tuk koyo mas iki ya ayo nadane coba kerajaan Banyuwangi asik raimo pengen tahu sepi awas ayo ngono pokoknya nak dut kuwi maju dan mundur dan kerajaan Banyuwangi Mas Percil, dalam interupsi. Dalam dhuwur. Gandeng panjenengan lek dut yang penonton. Nggih. Saya mohon izin. Pripun, Pak? Hani menghadap teng saya. Oh, nggih, Pak. Lho, iya. Tabui, Pak Eben Roh. Heh. Kowe iki bocah iso mbok kekekne sapa-sapa lho, Masamu. Iki urusane dhewe. Iki wis towir. Oh, nek towir nyapa, Om? Wis ora kena digawe apa-apa. Sik.
tulat. Wong iki lek tuwa malah telaten. Telaten nopo? Kaken pemanasan micet. Nduk Han. Dalem. Aja manut kirik. Hei, kono manut. Hei, hei. Hei, dalam wedhus hei, manut. Manut bae wedhus. Wewu, wewu, wewu. Yo. Jereke wedhuse wis bar to, Om. Ya, lha kuwi wong kowe. Nah, coba kaya ngapa dadi Pak Ayu diwe seger-seger ngono coba. Ya, penonton, aku iben lha iku. Ya, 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 Pak. Ya, Pak. Ja, coba. Ayo. Ajeng, ajeng merem dhisik Pak tak nyawang barang indah. Ya. Aku yo lagi tumon iki lho, Pak. Ya, Pak. Ana dalang kok meri karo penonton. Ya, ya. Aduh, liyane iki ora enak. Ya ben to nang endi-endi kok mek seger penonton. Dalang yo butuh hiburan. Ayo, ya, coba. Ayo. Ajo to. Ini nyawang menteleng eh. Kerajaan Banyuwangi. Ibuke nyuting. Ibuke disuting. Iki lek bapake nyawang keindahan iki entukku hawa angin segar pas ngene iki syutingen. Kok di didelok kok Mas delok-delokan wong loro. Yo syuting. Lek sajak jogete Hani apik ngene iki, awakmu engko tak kon ngono menghadap teng Pak E. Sinten? Bu E. Bu E. Oh. Nggo percontohan. Lha kok ngantek sing ngadep rene iki Luki utawa Putri? Wih, wis. Napa? Yeger tenan. Wis turut ana sik ae, Mbak, turut ana. Yo, yo jal coba. Nek suntinge sing tenan disum, nduk jeng. Heeh, Pak E ben seneng sik. Mbak iki wis padhang apa ora, Mbak? Kurang mepet ngene, Mbak. Ya wis mepet-mepet. Mepet nantap cagak malah setrum malah. Kerajaan Banyuwangi. Asik. Raimo Bengi. Senau sapi. Loh, Mas. Ora kene. Hop, kene. Dut ngene lho, Mas. Ngene lho, ngene lho, jajal dhek nanggonku. Jajal dhek. Wis kene, hop. Ora kene ya. Ya mbuh, dadi opo-opo kuwi tergantung sing diaku. Ya umur, masalahe umur, Mas. Jalan ini Mas. Ayo gerajakan ya Yuma. Raimo Bengi sing tau sepi. Han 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 wis sing nembang aku sing ngendangi ora musik ora patheken. Pak Wito nesu kendang niku musik dut ngoten. Bene. Lho bene pripun? Kerajaan Banyuwangi Raimo Bengi sing tau sepi. Kenek Pak. Mon marem. Marem. Kenek. Kenek. Lah niku lho manual, manual. Butuh bantuan cangkem. Butuh bantuan mboten sekecor. Mas sampean gak jajal, Mas. Aja, aja. Cangkeme metu weduse kepalane aja. Oh. Aku cah cilik urung cunat aku kok. Urung. Urung cunat wis ngetengi bocah. Nek tak cuwoket biatukmu lho. Aku ya tenan kok. Yo. Ayo to. Tembange dadekke. Nggih. Yo. Karo gamelan bareng. Nggih no. Nah, yo. Mas Berdel duet karo Mbak Hani. Yo, enak-enak no yo, alon-alon biyen hak penting kelakon yo. Lantang wadon anak kami ingin lagi usai hati longgor ning pasir semua. Yo, rada edrek nduk Hani. Gandeng tangan ribir
Mas Panji Asmoro Tuyu Jenggalu Matre Cantik ini wonten Taiwan juga bersani Mas Panji sir-siran Yeah!
matur Mbah Nuwun. Mbak Yu luar biasa lagune niku nembange Pak Ijo nggih. Si Pak Ijo. Grajakan. Grajakan Banyuwangi. Pak Ijo. Leres menika kolaborasi antarane gamelan kalian lagu-lagu modern ingkang dibentuk kalian musik-musik yang luar biasa. Ternyata bentur, malah menambah keindahan. Emang luar biasa dalu punika. Ya ampun. Napa? Macange wonten bojone Pak Ijo duki lha menika. Ini jeng dalu. Dalu. Aku ini yo grup yo ngene iki lho Mas. Piye? Yo seragam to Mas. Kok mesti klambi kok mesti podo sinden. Aku yo sinden gawan kota. Kota amal. Kota amal piye to yo Mas iki gawan wayang. Mas Bedil. Dalam. Iki pancen gawan kota. Iji. Mulo yo ngerti anggar Pak iki dalang. Pak, engko seragame napa? Menyesuaikan. Aku pokoknya nek anu Pak Minto main ning dia aku mesti mambu Mas aku. Lho, lah Pak Minto duren montot. Kok mambu? Maksudnya iki selalu derek. Ngoten, ngertos maksud e. Arep pisumbang tembang. Nggih. Kejaba kanggo menghibur masyarakat Balung Jeruk. Sinden siji anake Pak iki kan selalu ingin mendongkrak Pak E. Nggih, tangkang tambel ban asline dados maksude dongkrak iki nduk, dudu dongkrak anu mobil iki dudu. Lah napa ta Mbak Yu? Maksude iki ben anu Pak E iki iso anu Mas kuncoro. Aku yang bisa dipeseni Mas. Peseni anu karo Pak aku dhisik almarhum. Ha? Sopo Pak E sopo se? Anu Sandiworo, Sandirono. Sandirono apa to? Sandirono ya. Bisa dipeseni sok ben awakmu bakale mukti nek wis awakmu kepethuk dalang sing jethoke mencorong kuwi soalé trah satriya piningit tak buntekne tenan Mas sing jethoke mencorong. Oh iya heeh. Lah kok iso panggih-panggih petuke karo Pak Minto? Lah iya aku langsung petuk Pak Minto jethoke tak blok petuk mencorong putih Mas. Apa kuwi Mbak? Tibake kadas to Mas. Oh, arep iki. Wis tenang. Wis kowe wis diunggahne lho karo Pak Toto. Ya masaku. Iso lho ora nembang iki. Nembang sing apik, nembang sing. Lah aku ning menika ya wilayah pundi ngertos napa Pak? Ha iya ning gone kebun jeruk to, Mas. Padane ning Jakarta iki. Pundi ning jeruk. Balung, balung jeruk. Ning kene iki aku goleki jodohku, Mas. Sapa Mbak Yu? Wis tak goleki mubeng-mubeng ana ing gone Penyawan Solo iki apa tibae petuk ning kene lah Mas Ardan iki lak yo gendakanku to Mas Mas cari iki lho piye to kuwi pancene durung rabi mergo ngenteni aku berarti tau gandeng karo awakmu alah wis njeleput Mas aku Mas ya ampun duwe anak apa piye aku dhisik nduk pisan Mas anu gandeng 5 tahun to Mas duwe anak siji ra nek ndase Mas masalah ora lha kuwi anak kok sepeda motor kok ndase ora nek ndase Mas aku tapi dhisik sak sadere kalian anu Mas Ardan ning riyen kula gandeng karo Pak Sapi malah karo bapak malah karo bapak kok ngawur karo Mas Ardan aku iki wong wedok arisan lho Mas piala begini modelmu kaya ayu-ayu Mas aku kaya ayu-ayu bareng asma sinten to mbak lak ngawur aja lak guyon-guyon yo nek kene iki gawe kebayang ini iki nyiliti Mas lha kok nyiliti kok nyiliti maksudnya pripun menika lha nek anu wedok iki biasane kan enek sebutane nyi jeneng asli kan Lidia Lidiana nek kene aku wedok ini nyi bunjung nyi imas ya. Nyi luki nek aku Lidi kan nyiliti to Mas nyiliti sinten menika yo nyiliti Pak Sapi Kowe rumangsaku syukur jeplak lambemu. Badhe ngaturaken napa menika teng dalem teng napa? Teng masyarakat khusus wilayah mriki. Iki kan acarane tasyakuran. Heeh. Wujute awake dhewe iki seneng-seneng dono rasa ngibur warga masyarakat Balung Jeruk. Lah iya Balung Jeruk, kowe kape ngomong ne apa? Ngomongke apa? Ngibur apa wis? Ngibur ya ning kene iki nek kene iki sinden iki ya nembang to. Tak kira nyumet mercon. Nembang ya, Mbak. Sinden nak nyumet mercon. Lah nek menawa pengen rame mercon. Nembang napa? Nembang sing apik. Anu angsal ngicipi gamelan ya, Pak. Monggo. Monggo. Kok gimana mbok-mbok icipi lho, mbok entekke oleh. Oleh. Monggo jenengan pilas mboten napa-napa gender menika. Sampeyan maksud e iki ora mudeng iki jane nyopo to? Iya, Mbok. Maksud e ngicipi iki dudu aku mangan gamelan iki kurang ngono kuwi. Lah maksud e
aku tak jajal yogone. Monggo lek pengen jeleput tak sitok iki. Setunggal-setunggal wis semaput sampean. Aku wegah nek karo anu gumbes. Gumbes iso gumbes. Nyapa kok wegah karo gumbes. Nuwak kali ra gumbes. Gumbes ya. Gumbes jame mati. Bolak-balik jalan jam. Nembang napa Mbak Yu? Je anu nyuwun anu ding-dinganipun. Wah, ding-dinganipun. Nembang napa ta Mbak Yu? Kula anu napa? Napa pelak napa selendro? Ya kula kan pelak selendro kan ge sakit ta. Ora kena. Yo siji. Manut. Le. Malah jenggot. Jenggot iki padahal kiri apa piye? Saradane sinden iki kan ngono kuwi, sinden laris. Wong yo dewi-dewi Mas. Yo ana sing dehem, ana sing dolanan apa iki? Bayak ngene iki. Ana sing garuk-garuk iki ora mesti lho Mas. Sinden iki beda-beda ya kan. Lek sinden kuwi senengane garuk-garuk kabeh. Nggih. Jenengane iki. Sindenku. Sindene kene iki seneng kuwi iso suarane wedhus. Nah, iki mau wis. Kene obong kabeh. Wedhus apa? Wedhus lanang. Wedhus lanang. Wedhus lanang. Carane ku muni wo karo rambene dipuluk diunggah mudono. Wo se karo lambene dipuluk diunggah mudono. Wo! Wo! Iki kan wo blok. Lah jare bareng bareng iki karo diunggah mudono. Tak minta seneng lak duwe sinden iso. Sinden iki lek nyuwara kudu lungguh. Oh, kula lungguh. Lungguh ning tengah. Kowe lungguh kuat ora? Ya kuat to, Mas. Lah sing kenane kok sokot. Sok lengah. Wer-werem nyapa? Tapi kula nek anu kengen niku mboten lho, Pak. Kula nek kados ngeten iki mboten lho, timpuh. Lah terus? Wah, kula winginane pah. Langsung kula damel ngeten, Mak. Perpet. Mbledos tus ngeten, Pak. Kula kabok, Mas. Kula nek kengen sinden kengen ngeten iki mboten kula. Pas lonjor, lonjor. Lonjor, Mas. Lonjor. Ya ora apa-apa. Salingan kemringet, Mas, Pak. Apa sing bledos aku? Kuwi apa? Saiki digarap sampean nyinden ulur kambang, lungguh slonjor. Mengko pesindene Sekar Gadung iki sebagai penari latar. Ben membigroni panjenengan. Cek, aman nek niku. Awakmu iki sinden apa putri? Slonjor iki lungguh ning sikile sruku. Oh, arang edan. Utawa numpang salon ya kena. Nek perlu mujur ngalor mobil. Langsung padahal mayit lah kok ya ngono kuwi mau aja ini Mas ya wis ngono marang kena was asik ya yo Dok sing seragam Dok migroni lah mesti ngene iki lho sik Mas kuwi mesti ngene iki lho Pak mesti anu ngepas-ngepasne kancane eh lah mbok rogoh iki lho nek ngepas pasti bareng dus
Yo diawe tiga ngarep. Sitere, sitere di serokne cithik, Mas. Ku coba melempar. Iya, pikirane. Manggi. Wis golek pancen iki kulur kambang tutup dasare apik, sesuk tak lebokne rombong Sekar Gandu. Matur nuwun Pak Minto. Lebokne rombong. Mangke rombongan apa? Rombong apa ta, Pak? Rombong buritan bebek lho dilebokne ngono. Rombong keranjang kae. Aku diwas bangga ati. Lah kok rombong. Uang-uang itu harus berbangga, semangat penting kuwi. Cek, Pak Minto. Ini gede latah kok sok ayah balik kakek zaman edian Pak Panar yo mono Panar Mas Aryo Mas yo tolak lah yo dise yo karo aku to halah kan ono delangtak kan diparing delangtak zaman edian delangtak delangtak Pak zaman edian delangtak zaman kali kendang gua Pak iku aku zaman nyapo melok-melok iki ayo jaman edan edan jaman jaman alah edan kowe nembang apa ora jaman nembang kowe ngene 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 jaman edan nembang tak cukup edan jaman edan edan aku padane rambutan binjai datang nganggo bolak-balik. Heeh, iki wis golek-golek apa neh. Blas lagi didandani wis golek-golekne apa neh. Jamane. Kowe kuwi ngurus ana nembang ngono. Jamane. Jamane. Lah kok diku nek dileboni kewan neh lho Mas. Ora ora apa-apa. Lah iki nek dileboni ora tak buka lah kok kendhok Mas. Mosok ingkung dadi kendhok. Ya ben dadar. Wong ndak sido. Napa? Iku ora. Rezeki anak soleh ya jebul Mas. Wis, iki mesti dipalakone panjak. Aku yakin mesti dibadok peniti ya. Batang-batang mesti. Bowo iki ta. Jaman edan. Kaya rubuyar panggang kok ilang. Pitik ora ajar pancen. Kowe menengo ya Le, ra sida oleh panggang Le. Panggangnya di badok peniti. Sopo bowo. Kilo masa ya gelungan iso omong. Yo. Bowo edan. Jaman edan. Lah katut kok lho. Lah kok ngomong bowo aku malah kleru. Cocak rowo aku bowo. Jaman edan. Wong tuwa rapi pangan. Tulungana Pak, tulungana. Piye dikelongkop neh ndase iki? Ajeni yo ngono kuwi. Oh alah, cengkok kuwi ngono kuwi. Mas Percil, ngapunten ngene iki pun bayar pira per aku gelem iki lungguhku bantalku kurang dhuwur iki. Napa Pak? Iki mau mung ganjel ngene Pak. Mboten napa-napa. Nyun nyapa. Ndak apa-apa yo. Pak. Hah? Ampun ampun damel ganjel bokong. Lalu mrai ganjel ki opo? Mesak. Lho. Lagi. Aku teko lek iki ndak lagi ganjel. Kalau ini wonten tiyang kok nglunggui gelungan. Sesuke bah bledos dadi mercon. Sopo kuwi? Tangga kula. Apa perlu tak coba bledos apa ora? Tapi mboten sias nih kok wong anu mercone nika pun anu kok. Omonganmu kok mentra-mentri. Mentra-mentri cakemmu kok rupane. Lah arep dijajal tenan. Terus jaman edan. Jaman edan. Wah. Wong tuwa rapi pang. Ra. Awan.
cocak hey, oh. Cocak hey, oh. Ada waktu hey, jelas. Mbok kira Mbah Minto iki pedot apa? Mbok kira Pak Minto pedot apa piye kok? Lah mosok gelungan kok iki. Dek. Tonggoku yo mosok enek niku. Kuwi kan terinspirasi karo Pak. Sik, aku tak teko. Napa, Pak? Wong kuwi lek mbok anggap wong gila ya. Kuwi lek nambakne ning wilayah Jawa Timur ning ngendi? Mriki. Heeh. Nggih teng Porong kok. Porong. Wis tau roh Porong. Kula. Heeh. Sampun. Ping pira? Ping kalih kula. Nah, berarti sing kudu dicrukne Pak Purnomo ki malah awakmu, sabamu Porong. Lho, wis sabo pasar Porong. Aku niliki kok. Niliki tapi wis ning pasar Porong. Wis mlebu pasar Porong apa? Wis. Wis nemen-nemen iki mlebu pasar. Wis tak aku dhisik niliki. Lah niliki ana ping pindho? Niliki Pak Minto. Mbok ini kono bisa. Akhirnya ning pasar bareng. Ayo sing maca sing ayu, maca sing ayu. Arep jalon ke. Jane arep digo ning ndi to, Gas? Kok yo ora oleh nembang aku tak nembang karo cacah. Nembang. Anu Mas iki wau pundutane sing akeh sing rung katur. Nggih. Bocanan. Kaca diwaca. Aja maca ora. Sing bisa. Yo kene iki. Maca sing api. Aja nganti ora api. Maca ora. Yo iso to, Mas. Ora iso maca kok tak macane. Tak wacane. Yo wis. Kepada ya pokok banyak ora kuwi mau wis tak waca tembang iki tembange tok wae oh tembange to ingkang setunggal bajingan bajing loncat ane dicoret mas bajing loncat sing nomor loro lintang asmarandana marandanane katut wis diaturke heeh nomor 3 bojo biduren biduan nah aku malah pas tukang bangunan yuk wis pas kok tukang bangunan wis pamaan ta wis yuk lah cakemmu nah wis malah ngono iki mau napa sik direk diwacane sik diwacane terus timbangane ra nek tembange Pak kaya ora penak blas niki minta gending ilange gelang kalung. Heeh. Kapilut ke Taman Asmara kalian loro Asmara. Ya, terus. Saka sapa kuwi ora domong nek. Wis mau diwaca. Diaturke. Iki podang kuning. Gubuk Asmara, lali janjine. Ya. Napa, Pak? Podang kuning. Ya, podang kuning. Punjung karo Luki sing ning tengah awakmu. Ya. Lho, ngerit, Pak, nggih. Gaya akustikan. Ngene iki ngerep kok ngerit. Ya dok ngadek kok wong loro. Ngene iki ngerit. Mas Mas Sendem. Karo Mas Percet lungguh ning kene. Ben digarap cah telu. Nggih. Nyi Punjung, Nyi Luki karo Nyi Liti. Sampeyan tengah. Kowe tengah lho. Kula tengah. Bir tabir. Gaya akustik lho ya. Tabir sapa? Tabir. Kon kowe nek tabir ya dawa kaya apa, tapi stres. Jenenge ta. Ya, kriyo nganggo. Yo tapi aline yo kaya diwalek ngono kuwi. Dino lak ning omah jalak rokok e, Cil. Ngono kuwi yo kaya apa kuwi. Masa ta? Heeh. Lah aku ning ngene. Ah, kasihan. Ayo we. Yo nganggo ciri khas akustik sing gayane milenial ya. Sing apik lho. Aku wis dandan ngene iki jong sini-sini. Yo. Buka celuk, Mbak Punjung. So awal
sik. Mas Percil niki teksih setunggal presiden sing dereng jumeneng Mbak Imas Setiorini. Oh lagi sak niki mawon no. Niki kesuwun duet kalih panjenengan. Gagrake panjenengan, panjenengan kompromi kalih Mbak Imas nopo sing patut lan layak untuk disajikan. Siap Bapak, siap siap. Ono. Nang janjian sik karo Mbak Imas. Mbak Imas, kesini sama saya. Aku tak melu pacara sik. Topinan terus upacara. Nganu nyiliti lungguh neng yagan awar ibu ecah-cah. Kula. Ini lho Mas penak ini aku ini pokoknya manut pokoknya. Kula anu teng anu sandinge Pak Naryo. Ah neng burine Pak Naryo. Kok yelok banget. Gini. Duet. Duet nih. Mas
Selendem kalian Mbak Imas. Kalian Mbak Imas. Cocok niku. Sik ana siji, Mas. Sik wonten mleh. Nduk Pit. Sing Pipit sing pundi, Pak? Sing pinggir dhewe aja kalah karo liyane, Nduk. Ngadeka, coba ngadeka. Senengamu lho, Pak. Iya, Pak. Padha-padha, Pak. Senengamu mesti lan ning kene bandara penting jalu. Ndak cewok kok tenan malah. Monggo, Mbak Pit. Iki enek tembang sing dipundhut sangka penggemar berat sing lenggah ana ing Lah niki mboten penggemar berat bareng Pak niki penyanyine nggih berat lah niki. Nah, mulane kuwi dijumbuhke. Nggih. Tembange lawas ning digarap nganggo cara kroncongan. Nah. Oh, luwe. Luwe berarti. Nah niku irama kroncong, Mas. Oh, nah jenengan kroncongan. Ngendika jare kroncongan kok ora keluwen. Diwarai Mas Pecil. Gaya musik keroncong ini cara penyanyi kudu piye coba Pak limbuke niku dilebetke mawon Pak limbuke dilebet pun wonten limbuk niki wonten Pak Gili iya iki cak limbuk tenan iki dajal Mbak keroncong sebab lak musik alusan menika ingkang kedah nggih ngene yo Nduk iya Mak lah pas iki dadi pas ya cekelen Mak cekelen ditekoni ditekoni cangike mriki heeh ngene ya Nduk. Iya, Mak. Pas awake dhewe iki minangkani pamundhutane para penonton. Oh. Kowe kudu iso nembangke tetembangan sing dikarepake ya Nduk. Tembange apa, Mak? Iki mau nyuwun gendeng keroncongan ya Nduk. Keroncongan luwe. Malah weduse metu. Kowe apa iso swara wedhus, Nduk? Iso, Mak. Kae suara opo iki jantan done iso pas lho Pak lho ya padha jan kuwi gambarku lho Mas diplek iku ngono roncong roncong coba roncange napa niki A I U E O cetha lah nggih terus niku lambene iki ya mlecur nggih ya ngoplo ngoplo bengawan Solo napa nyidam sari nyidam sari langsung ha dicontoni Mas Mas Pecil contoni nggih nggih Upama seliramu sekar melati. Kudu ngono. Iya. Nah iki kudune mringis. Kumbang nyidam semangka. Sari. Malah kaya soni. Upama seliramu sekar. Kok kaya brutu ya, Pak? Lho, belajare kon ngono. Sik aja nyepelekke karo brutu. Genduren ingkunge komplit, aku sing tak pangan mesti brutu dhisik. Lah sampeyan napa? Wo, istimewa brutu iki. Empuk, genah brutu kuwi dalane telek. Kuwi sebab popo. Pak minta senengane kuwi. Dalan telek. Ayo wes dadi iki, Pak, wes. Yo, sing apa musik? Dados yo. Yo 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 yo. Yeah.
kumpuh langsung suwuk Mas Agus. Sembah nuwun, mari kangen sampun katur, mugi menika dadosaken sarana ngelepasaken anggenipun sami kangen-kangenan. Menika wonten pamundhut saking Tania Jaya, penyanyipun Mas Tarno ngersake Medion Ngawi ingkang dipun saryani penyanyipun Mas Percil CS. Kula tenggo niku mboten nyanyi mboten kula. Nggih. Pun pinten-pinten dinten iki? Ngeten Mas, kula iki ngerti lek jenengan iki cara tembunge sing rada halus saya. Mboten, mboten. Mboten. Kula tenggo mboten ku Medion Ngawi ora metu piye Pak Minto pelali. Iya. Nggih, nggih. Dhateng Mas Sukarno Cupo ingkang wonten Tangerang, Mas menika nggih monitor saking jarak jauh. Siap, siap, siap. Yuk, kaya ngapa? Pamitan napa. Ajane Mas. Ajane Mas. Medion Ngawi. Yuk, langsung dados Mas. Ning aku kangen. Kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa krasa jane apa ne mas krasa keju kabeh wae tak batin salah bareng-bareng masih bersama Sekar Kado musiknya Indonesia. Mas Percil, Mas Entem, Mas Jengki. Kula nutuke lampah. Dengan badhe kepareng pamit ingkang menggugati drasan warga Mbalung Jeruk Kunjang Kediri wekdal katur datang panjenengan. Mugi-mugi warga wonten mriki diparingi sehat, rezeki ingkang barokah, bakok-bakok-bakok. Ngoten kemawon. Amin. Ugi nderek ndedonga dumateng Mas Ardan. Mugi-mugi saged ngayomi sedaya warga masyarakat mliginipun warga masyarakat Desa Mbalung Jeruk. Amin. Tansah dados tanggung jawab ugi saged mituhu dumateng sedaya kawula. Mugi ingkang rawuh ing dalu menika ingkang kersa rawuh tansah mangke barokah barokah lan barokah. Amin. Sega kupat, sega liwet, ora liwet, andum slamet. Nutuke lakon, Nduk. Ayo, ndak derekake yo. Koko sing tubak melun